Wacan bocah ira-iraan Simen lan Simon. Anggitanipun Ardanara Brameswara. Dek jaman biyen ana mbok rondo duwe anak arane Simen lan Simon. Simen anak mbarep, senengane dolanan. Simboke sing uripe sengsara ora dibantu babar pisan. Mongko mbok rondo saben dina bakul godhong didol menyang pasar. Duite ditukokake beras kanggo mangan. Dene Simon tansah sregep ngrewangi simboke. Saben mulai sekolah mesti enggal-enggal salin penganggo. Nuli golek samu barang sing bisa didol simboke. Yen simboke menyang pasar, Simon golek kayu kanggo adang lan kayu sing bisa didol menyang pasar. Dene Simen saben dina bubar mangan banjur dolan. Esuk kuwi dinane Minggu. Simon arep budal menyang alas golek kayu rencek kanggo adang simboke. Simon budal ijen mung nggawa caluk wae. Caluk kuwi wis diasah landhep sadurunge budal. Simon golek kayu sing garing. Ing sapinggire tlaga ana kayu garing. Kayu kuwi dibacoki Simon. Durung nganti kayune tugel, caluke dadak lecek ceblok menyang telaga. Mongko tumuju telaga kuwi kudu ngliwati jurang. Banyune telaga sing rupane biru kuwi katon yen jero banget. Yen dheweke mudhun, kepriye oleh bali munggah? Simon mung delek-delek. Ana apa le? Kok delok-delok ana kono? Simon kaget nalika noleh weruh wong tuwa nyedhaki. Kula pados kajeng, caluk kula lecek, lajeng dawah dhateng tlaga ngandhap nika. Gek kados pundi angsal kula mendhet? Yen ngono, njajal tak golekane ya. Enten ana kene. Kandhane wong tuwa iku. Ah, mboten usah. Kula mesakne sampeyan, sampun sepuh, mangke klelep. Ora apa-apa. Senajan wis tuwa, aku isih rasa. Aku wis pengalaman nyilem ing tlaga. Kandhane wong tuwa kuwi karo mudhun kanthi kepenak wae liwat perengan tlaga. Wong tuwa kuwi banjur silem ing tlaga. Mecungul wis nggawa caluk. Dheweke munggah perengan. Apa iki calukmu? Pitakone sinambi ngacungake caluk kuning emas. Sanes, caluk kadamel saking wesi tayengen. Wangsulane Simon jujur. Wau angsal kula ngungkal mboten patos resik. Wong tuwa kuwi bali mudhun jurang, banjur njegur lan silem telaga maneh. Ora watara suwe bali mecungul. Munggah jurang nggawa caluk putih gilap saka perak. Apa iki calukmu? Sanes, bilih sampeyan saya mboten usah dipadosi, Mbah. Bengoke Simon mesakake wong tuwa sing munggah mudhun jurang. Sampun, kula lila. Ewa semono wong tuwa kuwi ora nggugu. Dheweke bali mudhun jurang. Wong tuwa kuwi njegur telaga banjur silem maneh. Nalika munggah jurang, sinambi nggawa caluk wesi.
Simon wis titan banget karo duweke. Jalaran saben dina dicekeli. "Nggih niku caluk kula. Matur suwun sanget nggih, Mbah." Simon seneng banget. Caluk diuncalne saka tengah jurang, ceblok sacedhake Simon. Wong tuwa kuwi bali mudhun jurang. Sakwise njegur telaga, banjur nggawa caluk emas lan perak sing tanpa garan, digawa munggah nyedhaki Simon. Kanggo kajujuranmu, iki caluk emas lan caluk perak dak wenehne kowe. Kok cuwil sedidik wae, kowe bakal entuk duit akeh. Kowe lan keluargamu bakal sugih lan urip kepenak. "Matur suwun, Mbah. Kula mboten saged nampi," kandhane Simon. "Langkung prayogi pados kajeng tinimbang nampi hadiah. Bilih kula tampi, benjang kula badhe dados lare lumoh." Simon emoh nampani caluk emas lan perak. Lho, kok bisa le? Wong tuwa kuwi nggumun. "Jalaran menawi kula tampi, kula malih mboten purun nyambut damel, margi njagakaken emas lan perak niki. Benjang yen emas lan perake sampun telas, kula sampun dados lare ingkang boten remen nyambut damel." Wangsulane Simon. "Kula pilih kecekapan saking pedamelan kula piyambak, boten jagaaken peparinge tiyang." Lah kowe banjur duwe panyuwun apa? "Kakang kula, Simin, sageta dados lare ingkang sregep supados mbenjang gesangipun sekeca." Panyuwune Simon. Yen ngono, aku mung ndonga, muga-muga kakangmu dadi bocah sregep. Dene kowe saiki sekolah lan nyambut gawe sing sregep. Aku yakin besok uripmu kepenak. Simon ngucap matur suwun, merga wis ditulung njupukake caluke sing kejegur telaga. Dheweke banjur nerusake golek kayu.